por nanek pagelaran ing dalu mriku. Semoga lho iki lho bocah wes Yuk di kopi anget cek os os yuk os Jadi mereka warna penopati klono sewan dono yang sampun kasubro kan jalan di sigru sang popo hanjep lah angin pecut kesaman di berhangat halangan para putro saking kapuru satrio muda para wadya bala saking kadipaten Bataranging mereka Prabu Klono Sewandono. Iki mereka warnane para Prabu Klono Sewandono kang sampun kasugro kajalendri sekti Mahabara. Supaya saking kadipaten Bataranging Prabu Klono Sewandono kang sampun kasugro kajalendri ya sekti Mahabara tedas tapak palune pandhe landhep pikir tipis krendo. Ora ana medhot jumeter tanpa lengan wong lanang tanpa kuwadaran kang aran Klono Sewandono. Jan ora bener iki. Tenan ora bener. Bature ku medale piye diwasne? Jane kowe iki arepe ganong po bakul kerupuk. Cih, iku go gawe mie ya Mas. Gawe mie ya. Bolos kene. Up. Tak tekoki ya. Awakmu metu rene iki sak bener iku katel apa ganong apa dagangan kerupuk apa ya apa? Ganong cang dagangan kerupuk. Salah siji ae aja loro-lorone. Wis kerupuk wis.
ya raimu kaya kerupuk. Pak ya nyawang awakmu iku. Ganong iki rada pantes dagangan kerupuk tambahan. Nyawang raimu kok kaya bedes doblok. Timbang raimu kok kingkong kok. Kingkong. Kon koyo nyambe. Kon koyo tikus. Kon koyo terwelun. Timbang enak injeng sih. Timbang awakmu ya. Timbang kaya awakmu ya, kaya manuk emprit. Ayo manuk tekuku. Loh, mana teguku? Tekuku kukruk kok. Enak aja pendet didolarang kan. Sik Mas. Sik aku yo arep takon. Jane sampeyan niku mang nggih klambi ngono ta? Ayo. Lambine anyar iku jane arepe apa? Imang lho, ganong iki mang kesasar. Iya, saiki nek arepe ganong, gawe ganongan to, nggo topeng apa ora ya? Topenge ganok imang mumbul kok. Loh, toh. Topenge mumbul. Ya wis ora usah topeng saiki kiprahe ganong, coba. Yo. Heeh, Di. Kok mosok mlaku kok kludur kok. Ora duwe sopan blas. Ado-ado teko Ponorogo mrene iki ben sopan. Oh, musik. Piye? Lah. Ditabuhi ta? Lho, sithik to Mas, ditabuhi. Ditabuhi ya piye? Heeh. Contohano sing kendang, cablekane kendang piye? Lah iya, dicontohi kok jogetane sik cocok. Oh ngono Mas. Ditabuhi gantian to, situk-situk ngono Mas. Iya, sik rene tak takoni sik to. Ditabuhi situk-situk. Giliran. Heeh, situk-situk to gantian to tabuhane. Ya wis kiprah kono tengah. Heeh. Gantian Mas tabuhane. Sira. Aduh. Lho, piye ta karepe piye? Oh, bareng. Oh, yo ngomong jare ngomongi gantian situk-situk saiki njuk bareng. Yo bareng Mas. Lo. Sik to. Kok lho. Ngerepoti to sampean. Aku tabono. Ganongan. Bapak Kendang. Aku tabono. Tabono. Sing ngaduk rono. Heeh. Bapak Kendang. Aku tabono. Ya, benar. Piye? Heeh. Iki bener iki. Bener, ya coba rono ngadep rono. Ditirokno Mas Febri oleh ngomong, ditirokno. Bapak Kendang.
Tabu encangku. Iya nek iya. Contone, dicontone. Lah tabu si temen Mas Bin. Ah, jenenge sapa? Awak iki Ah. Rebi. Jenenge Rebi. Rebi. Sing ngendang sapa jenenge? Wak Bok. Wak Bro. Lah iki Soder. ewak iki sapa iki? Iki Heeh. apa iki? Lho. Kenalan sih, kenalan. Mosok metu bareng ora ora jenenge piye? Trobos. Oh, Trobos. Kanca jenengmu kowe lho ngono. Lah jenenge sampean Mas sapa? Jenengku ah. Robert. Boy. Ah, apik tenan lho. Jenenge Robert potongane kaya lah iya jenenge Robert ku gedhe, dukur, ganteng, bagus ya.